Ayo sedulurku, salam sejahtera para petani Indonesia. Ayo, iki dikonconi kucingku, kucing oren. Hari ini yo tetap cabe jamu bolo, nge-review cabe jamu. Aku renek bosen-bosene bolo. Iki cabe jamuku bolo. Iki ning mburi omah lho bolo. Iki buah iki ya akeh ya mantul pokoke bolo, kena nggo harian 15 dina pisan diunduh lho bolo. Iki bolo tak kayak ngerti iki lokal asli Lampung iki peninggalan Mbah Buyut biyen tak kembang biak nih. Biyen sik rego 5.000 perak iki mbuh taun pira biyen tau kayak ngerti ki regane 5.000, bahasan saiki 2026 buah cabe jamu regane mantul tetap stabil rego 85.000. Penak budidayaane nggak kalah saing karo cabe Lombok Ngidul pasaran. Iki regane 80.000 terus pajek. Aku tinggal ning Lampung iki bolo. Ora nek nggon liyane iki pager-pager bolo tak tanduri pokoke. Apapun inisiatif penting gerak bolo iso dadi duit sok ke depane bolo. Ya enggak ceng iki kucingku iki jan mantul tenan iki. Iki pangane wis kes teko cabe jamu iki. Cabe jamu ku lho bolo. Iki ket ngisor-ngisor lemah lho bolo. Iki buah lho bolo. Iki diluk meneh bolo 10 dina neh wis abang-abang bolo. Iki mantul iki bolo, kurang lebih iki kaya nek 5 sentian iki bolo. Iki ning ukuran sedeng-sedeng iki jarang di rumah rabuk wis mentul-mentul bolo buahe. Wah, akeh deloken bolo. Ora seneng padha ra nandur kaya ngene. Wah, padha urung ngerti. Coba cek-cek ning Shopee yo pira regane lho mantul-mantul bolo. Wih, jan seger iki delokno. Ora pengen wong kowe wong, jan tak review iki sawit urung ning kebon kono bolo. Iki sik masa-masa perkembang biakan terus bolo. Oh enak lho bolo nandure bolo. Iki lho gerdi putes pucukane iki lho. Terus dincep ning lemah ngene iki. Iki wis urip iki. Umur 20 dina bolo wis belajar merembek ning tembok bolo iki. Penak lho bolo. Wah jan kucing ku delokno ginuk-ginuk nyampean. Ya cing ya. Ya ora. Jan ayam tentrem iki. Iki sik duwe sitok iki bolo. Pager mrono-mrono tak ancep yono rono kae bolo. Ayo sapa ning ra gelem lho ayo. Nandur-nandur ngene iki lho bolo. Cabe wae iki cabe jamu iki. Wah, rempah asli Indonesia diekspor iki bolo. Minate wong luar negeri ki entek-entek iki bolo. Wah, jan iki sik mulai belajar buah bolo iki engko diluk nek mulai merembet sak mrowono kae ya tak tanduri sikan bolo sik cilik-cilik bolo. Masuk bolo. Iki sawit iki diluk neh nggo kene iki engko diluk meneh ya bek cabe jamu bolo. Wih jan masuk. Ayo kek padha nandur-nandur iki bolo. Cabe jamu bolo. Ya iki lho, wah iki lho cah. 1 2 3 4 4 engko diopek sesuk neh iki nyusul sak teruse bolo. Masuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis sekian ya bolo. Reviewku dino iki kucingku yang melok wae wis. Waalaikumsalam ngono bolo. Semoga sukses selalu para pecape jamu Indonesia. Weh, kucing kok galak men to, Cing. Ngopo kok galak nyakari tangan wis.